langsung kita mainkan Nuansa Tebang Campursari. Ada SHD Production dan juga MJB Pro Audio 3+3 Universal Top Music. Wega. Sugeng siang, sugeng bintang tata, Yuversa Budoyo. Ono ning pinggir perapatan terminal Madiun Ngawi ngendolanku ora bakal aku nglalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane Sutrisno, sugeng siang, sugeng pepanggian kalian keluarga seni Yuversa Budoyo. Kang Wijil saking Gulung Jekulo Kudus. Ora pamirsa sugeng lega, sugeng pinara, sugeng hametakatakan kalian waranggono presiden modern Tia Mustika. Yeah.